Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bolo. Selamat beraktivitas pagi. Semoga pada pagi hari ini Bolo-bolo mancing semua diberi kemudahan, keselamatan dan rezeki yang banyak dan melimpah. Kali ini kita mancing borong lagi Bolo bersama Bolo-bolo kampret Bolo. Ini semoga nanti dapat ikan nila yang babon Bolo. Menurut info kolam ini kolam legendaris dengan ikan babon Bolo. Oh ya, jangan lupa untuk selalu subscribe Bolo supaya akun ini dapat berkembang dan saya lebih semangat lagi dalam membuat konten. Terima kasih Bolo atas dukungannya Bolo-bolo semua. Malah digane nyobok Mas Haji. Nyobok. Oh. Nyobok digane. Kita nyobok dire. Kene kudu nyobok kene. Kene to. Ono ya apa-apa? Sing kene iki dhuwur. Sing iki ra entuk dhuwur. Hah? Sing kene ra entuk dhuwur. Sing kene nyobok ra? Sing kene to. Ono nyobok. Oh, betul. Aku baru pakai tahu. Di. Kena wis ah. Ono sih dia. Aku sing kono. Kenapa iku aja? Hop. Enak bro. Kurang mepet piye? Oh, well. Amet tuh bola lagi. Amet ya, Mas. Ibu dar ya udah. Itu kena gere. Ora kena ora cangkeme, Cuk. Sepurone ya, Mas. Mak iki, Pak. Ana wetenge, Pak. Yo ada gedek nek ngono. Oke, tak. Kita lempar lagi Bolo. Mumpul dhuwur, Kang. Iwake, Kang. Cus. Mumpul dhuwur, Kang, iwake, Kang. Wah, marung wae. Wah, semuanya Bolo. Hiburan yang menyenangkan iki. Iwak neh, Kang. Iwake waduh, sak blabak-blabak, Kang, iwake, Kang. Hah. Tanggane panik, Kang. Tenang ae. Waduh, iwake sak blabak-blabak, Kang. Tenang ae. Oh, wae, tenang ae. Kontan tong sasi iki. Itu konten. Kawae. Sang pemburu konten. Iwake njaluk mlebu TV bolak-balik, lek. Iwake lek njaluk mlebu TV. Njaluk mlebu TV wae bolak-balik. Iwake njaluk mlebu TV, lek. Tanggo bolak-balik. Mumpul dhuwur, Kang. Iwake, Kang, mumpul dhuwur, Kang. Nimik-nimik, Kang. Yuk sini, mriki, Dek. Alah, yo.
Sing iki entuk Ket, sing iki podhe malah aku Ket. Piye Ket? Piye? Ya mak kok cilik-cilik kok Ket. Wah aku ya Allah. Sing gilane wae. Cacing iku cacing aku plastik putih jare anu, kawi wae. Iwak le, nyeglak le. Waduh. Aduh. Wah, dian wae sak tampah-tampah lek. Ngeker. Kancane ngesek ya Allah. Wah, sak tampah-tampah lek. Iwak kowe. Iki kok iwak kok ngene? Kayak ora sebene. Ya, mlebu TV lek. Mlebu TV lek.